Minangkani pamundutan saking penjanipun Bapa Parjan saking Pandian. Pandian. Kasihan menika rencang-rencang seniman ingkang rawuh ugi kathah. Sinten kemawon, Mbak? Wonten Mas Sentot MC menika. Oh, saking kuwel. Wah, dulurku tuwa, Om Sentot. Enek senior ya dhewe, Le. Sinten? Mas Anang Jati Nugroho. Mas Anang Jati Nugroho, Mas Anang. Sinden Kakung Cawas. Saiki dadi PNS Pemda, kabit gone anu Dinas Pariwisata Disput Parpora. Nggih menika dulur-dulur kathah ingkang sami rawuh saking Muso, saking Tagung. Grupak dhewe ya sing nusul akeh. Sapa? Sindi, Nunung, Soleh, Adangia. Wah, hebat luar biasa. Lan ugi datang kata lompen matur sembah nuwun kalian Jatayu sound system agemipun Om Jarwanto. Luar biasa hebat soni bergas son kawak ya meso nek le nganggo aku luar biasa wer ya terus saya ngerti seratenane. Nggih, matur sembah nuwun. Nek wis gambuh rasane iki pomo, Mas kurang ngene, Mas prayogane ngeten niku ora piye-piye mergane wis rasane wis gambuh pencet. Lan iki dulurku lanang saka Pakis, Mas Danar ya rawuh. Nggih, Mas. Pak Tangi. Nggih. Nyuwun izin. Dados pundi? Mas Anang Jati Nugroho kasuwun minggah dados pundi? Boten sep, boten dados sep. Oh nggih. Monggo lho Mas Anang. Yo. Sekarang kepalane dipelokke tumpang pang pang. Monggo, yo. Kyaine kersa nggih. Wilujeng dalu Mas Anang. Inggih wilujeng dalu Mbak Yoga. Pri saiki nek perizinan apa-apa arep pentasan melalui beliau. Mas niki kanca-kanca ajeng ngenten-ngenten mohon iguh partikelipun kalian panjenengan. Dhisik Bu Susi terus lajeng Bu sinten kalon. Bu Widawati lajeng sak panjenengan. Mas sembah lu. Jani pun niku napa namanipun? Babakan menapa? Mboten nok. Estu-estu mulai dari nol kula niku nyuwun malah nyuwun diwiro kalih kanca-kanca. Nggih. Yang sekarang sedang booming apa sekarang sedang diperlukan apa menika rak penyanyi kersa turun ke bawah ngoten dados ngertos seniman ki sing dibutuhke napa ngoten niku lho. Dibutuhke sing ngejob no. Lah itu. Ning palguran apa pemerintah mengakomodir gitu memberikan wadah rak langsung sekecoh ngoten to Mas Anang. Bisa untuk bisa mengakomodir semua jenis-jenis kesenian yang ada di Kabupaten Klaten. Nggih. Wonten reok. Ketoprak. Wonten ketoprak. Nggih. Wonten seni tari. Nggih. Miki pun mang banter ge. Nggih sekedap nggih Mas. Panjenengan lenggah rumiyin. Lenggah laku. Oh nggih. Mengke dipun anu. Nggih nyuwun tulung Pak panitia nggih. Waduh. Lajeng Mas Ana monggo dipun lajeng. Oh nggih. Dari Dinas Kebudayaan menika nggih berusaha untuk bisa menampung dan memberikan kesempatan bagi seniman-seniwati di Klaten untuk berekspresi, berkarya lebih baik lagi. Nggih. Menika ingkang paling celak menika dahuipun Ibu Bupati Supati menjang menika wonten pentas reog di 26 kecamatan. Luar biasa untuk Klaten. Tepuk tangan di agama Kabupaten Klaten. Nggih. Menika memberikan ruang bagi penari-penari reog di Kabupaten Klaten
supaya bisa memberi hiburan segar kepada masyarakat di seluruh Kabupaten Klaten. 26 kecamatan tidak terlalu satupun. Iya, berarti sedaya nggih terlalu. Paradin. Paradin reok. Nggih, berkahipun. Nurut aku aja dadi reok lho, Le. Lah ngopo? Kowe kudu dadi jaran nang isin-isin ke aku. Lah kok iso? Konangan cah cilik-cilik lah jarane lanang. Lah katokmu suwek. Masya. Wong edian. Nyun berkahipun lanang. Kula nyuwun swantenipun Mas Anang. Langgam menapa? Swanten ning Mas Anang ora. Langgam. Langgam to? Anu nggih. Lan ugi menika dipun rawuhi kalian pepunden kula saking gadukan nggih menika Pakde Ki Dr. Sukisno. Menika nggih Pak Kisno. Menawi kalih Mas Anang nggih. Gusti Allah nggih wilujeng rawuh Pak Kisno. Pakde Kisno rawuh matur sembah nuwun. Pak dosen ajen. Nggih. Rumiyin menika nggih kula dereki. Waduh. Ya nggih. Monggo Mas Anang. Nggih, nyuwun langgamipun Mas Anang. Monggo. Apa? Nyuwun rintinganipun barang Pak Dik. Oh nggih. Pilok barang. Pilok barang. Ya. Pak Dik Saji. Mbah Saji. Ki nanti sandung dipun lajengaken dedolanan sarung jagung. Oh nggih ngaten. Monggo. Larasipun pelok padatipun barang sakamat-kamat. Niki kadosipun ten sewu Mbak Cange. Pripun? Larasipun kok ageng sangat niki? Leres ageng. Nate panggih ngeten niki wonten Surabaya niki persis plek karean RRI Surabaya. Nggih. Larasipun nggih ageng ngeten niki. Nggih. Monggo Mas Anang dipun wiwiti Mas. Ya. Monggo Mas. Ora kuat. Suarane ya hebat iki, Cuk. Iya. Nandang uyung witawa bite mulat wong lensir kuning. Ayo sekali haneng wis moku tu lunga haneng paran kutu mule biasane slendro iki dipeloke barang. Barang lah. Ya rada angel. Ha iya. Ya kudu bolaken ya. Tujune kanca-kanca iki ya lantip kok. Tujunipun warga laras. Warga laras. Dia laras. Dia laras. Wah ampun dhuwur-dhuwur warga laras niku pun nasional kok. Tujune kok Madya Laras. Madya. Moga. Aku rung mlethake Mas Anang wis sinden kok. Oh nggih. Moga. Ancur kaca jenang kula. Sanetan bisa lali ayo karo mbekso okay.
Yo. Sarung jagung abote kebacut tresno tak rewangi korban jiwa roko mlaku ato nang resula watone sesandingan kang gawe sengsem rasaku nadyan munggah gunung ora wegah watone tan sasu manding among tansah eling sarung jagung rasane kabotan tresno yen tan weruh setina kaya setahun sarung jagung abot rasaku saking ngarsa panjenengan. Oh nggih. Oh nggih. Pangapunten nggih, kula nggo baleke kanca kula nyuwun dipun balik Slendro Sanga, Pak Dik. Oh nggih. Nyuwun serepekipun Mataram mawon. Waduh, iya. Yo, serepeke Mataram yuk. Ampune gak ke kanca-kanca lho. Balung sanur-sanur ing isenan boko. Kancing
aja cenging asengi stun. Iya. Sehat-sehat nggih. Iya. Pri awake dhewe wis pri nyicil ayem mbokne kepala sing ngurusi kene iki tau dadi sinden tau melek sop iki dadi ngerti penderitaane perjuangane kanca-kanca sinden. Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri, menika wonten Mbak Tika Antasena ingkang saking Medan Kota Lurik. Nggih. Dipun aturi jumeneng nggih. Nggih. Yo, kaya ngapa? Nggo ngiringi jumenenge Mbak Tika. Daun pulus kaya apa? Slendro, yo. Balungan, yo. Yo. Menika sowan ngalap berkah wonten bangsal Sri Sidomulyo ing Pandanan. Nggih. Ngaturaken panglipur tumrap para pandemen ringgit purwa ing dalu menika sami kepareng rawuh. Siap. Nggih, ngalap berkah nggih, Mbak. Nggih, siap luar biasa menika ingkang mirsani. Hebat. Kuatah sangat. Niki sudah berlangsung wayangan tadi pun 97 tahun. Nggih, leres. 1926. Dipun wiwiti tahun 1926. Mulai dhewe kan garek neruske. Nggih, garek uri-uri. Nggih. Monggo ngaturaken seragenan Mbak. Kodhang kuning nggih saged. Lali janjine ya kenapa nderek sing slendro ya. Dereng wonten request menika wau. Sing niki wau ngersake lagu napa Mas? Menika wau mangke mawon mangke menika nggih yen ning tawang niku Mbak. Oh nggih. Oh nggih, seragenan menika nggih. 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 Seragenan langkung rumiyin. Monggo. Podang kuning nggih. Podang kuning dipun aturaken. Seragenan Mbah Saji. Ya Allah. Mangga. Yo, podang kuning buka celuk Mbak Tika Antasena. Yo. Esok awan neng omah wis ora krasan kaluyuran anggule sing tak sayang mubeng mirang gonku golai ora rasa besok awan nanti pengi maneman yen nganti liyo sing Hai ho.